senajan kopi sak tingkir nanging bisa gawe padang pikir yen ora ngombe sak sore takone awake Monda apes pos Jogiyana supaya arep kang mulya ayo dulur bangun desa supaya makmur nyambut gawe mrek asil penting gunane aja males mondak apes jogiyatno yen pengen
murid kang mulya ayo bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe kang ana hasil gunane gunane aja males monde apes monde apes kekiyakna supaya urip kaya ayo dulur bangun desa supaya makmur ayo nyambut gawe merek asil penting gunane aja males munda monde apes Pragyasna yen pengen urip kang mulya. Halo, Halo. 10 guntur. Dados Heeh. saji Seswa Rama saji seswa arane bisa nawala jembung wit-witane mesem guyu kawitane yo sampura bang diwolak-walik lak-lak endro mangu-mangu Bune tak takoni apa tenan aneh parang kowe duwe nisipan aja mokir aku kuwatir Gedene jaman saiki
gagal